rondo-rondo risek ya Mas Ugi. Nggih Mas. Ora apa-apa. Nggih Bapak, pokoke dongane besok nanggap panjenengan. Oke. Amin. Lek di duit pokoke yuk. Wah. Masuk Monggo, Pak. Yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane atiku digawe lara ora wurung saiki wis dadi rondo HR Pro Profesional bersama Surya Laras. Elingono lamaranmu sing tak tampa. Kabeh iki ora perlu digetuni Surya Laras janjimu biyen kudu hidup semati kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane pokoknya terus lo lah. Pangapurane antum tresno jodohan selawase. Ayo Pak Mul. Surya Laras. Bersampun semua diurusi. Pun sampun kula urusi. Sambung ke sampun Pak Mul. Yen mula sliramu wis tak aturi ati golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane atiku digawe lara ora wurung saiki wis dadi rondo bose Surasa wis rada hoyik ngelingono lamaranmu sing tak tampa be iki ora perlu digetuni sayangku janjimu biyen kudu hidup semati kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane kudu nanggap HR profesional ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus langsung monggo sing kudu gending silakan ini Pak Mundut Roko Mas Haryudi saking Lanotan Ponorogo.
Bapak Landa. Kang Mas Landa tembakipun katur panjenengan. Mbah. Monggo Pak Pedut. Man. Pedut nyanyi. Aku yo iso sakjane. Kene Man. Kita bertiga Man. Monggo. Asik. Iki ngetes Pak Sendun dan kawan-kawan. Sebenarnya bisa apa enggak? Ojo teko yen tekamu mung gawe kuciwa sapu gormu wis tak tutup lawange kangenku sapa wonge sing lara yen dibandingake sapa nrimo yen tresnamu kok kono-kono monggo Pak Wadud lunga gek ndang lunga aku wis ra bisa nampa senadyan nangis ludira jroning atiku wis kebacut gelo aja bali yen balimu mung larani ati aja luntur lumunture rasa katresnanku Pak Rasa. Inggih Kang Mas. Monggo. Oke, terima kasih. Wis rada ndredhe Mas Eko. Nggih. Tapi ya tetap Surya Laras Indonesia. Nggih. Masuk. Lah Jawa Barat kleru. Ayo Bleng. Umpama Dadi Mulyadi ini Jawa Timur mesti jaya. Wayah bengi teka mikir lelah kon jaman semono pacobane nalikane urip karo kowe kenari sing pasti kudu bisa wong sing tak sayangi lunga suwe ning Taiwan ra ono kabare apa kowe ora kangen tak pikir tak hangen Surya Laras Indonesia. apa kowe ora krasa sejatine aku isih tresna aku memuji
Iwan muka enggal balik panggayohmu bisa kumpul kaya BNKE. Bapak iko jumeneng ricik-ricik. Monggo ingkang sampun pikantos sampun jumeneng wonten papan sing sampun dipun sediakan. Tirisan Bergoyang Surya Waras Indonesia Audio Pro Media Bapak Harti Ewo teko sedelo maneh Bapak Ewo teko yen kaget aduh reko botan apa bungkus petak iku isin apa putusana tutu kadang yen mati aku melu kelangan bahaya abang semrawang gawe timbang opo gelem tak jak turu bebarengan Wong
nadyan sira wong gunung nang endom aku gelem kok jak bareng matut nadyan sira wis dadi prawan tuwa aku saguh matul nandur telo Rasa nggih Mas Eko tembakipun kunjuk panjenengan nggih wis rada piye ngono Mas Eko nggih terus naku tanpa kikis ora mung babore sak jabane kulit sayek tiwinaya duduk lalamisan mujo samudana mekaning seprende nalar graitaku keno beling sambol pindho jan mocupluk golandara ije blaku ing bebeteng nadyan nganti doa pikul wewayang mung makan bisa sirna lumengketing panyawang katon saben wayah tan kena sinambut Prenggolan kulon kutha Kumok kidul dalan lan jendela sentrong kae saksi besok lan tete sing lopo sasaturangake capek gunung oh Mas Rudi capek gunung masuk Jaman perjuang jor kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi
kene kate janji eneng saiki apa lali Pak Jogi yen gunung tak pakani saka jagung yen mandok tak silih capek gunung omahe nganti syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang doning copo lara apa asik ning gunung tak pakani wor saka jagung yen mendung pagi tak silih capek-capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora lila ning praja dak tulis kidung lakonku jejer wanodya kakebaing lagu adoh ing rehab kadunya kasunyatan kebaing panandang rino pantaran ing dalu kelisian rinu jejroning kalbuku samudana saben dina labuh bebrayan kawan keluarga wes kinare sang yang sapa endahing bebrayan kang bisa tak renggo tresno mung sasisih asta datan kambuh senadyan pineksa lek dhewe ate ndak kowe enake panandang kang dak alami ibarat kaya ibu Dewi Kunti dadi rama dadi ibu enggal purna bebendu uripku Surya laras cok ndak tulis kidung lakonku
jejer wanudya kakebaing lagu adya ing rebab kadunyan kasunyatan kebaing panandyan rino pantaraning dalu kelisian rinu jejeneng kalbuku samudana saben dina labuh bebrayan lawan keluarga wis kinare sangyang sukma endahing bebrayan kang bisa tak renggo tresna mung sesisih asta datan gambuh senadyan pineksa sik leren yo leren barang karo ngenteni Lek tim posne barang kan penak ya Mas. lah nggih Yo lanjut. Mas Anes sing ngenteni. panandang kang alami dadi rama dadi ibu enggal purna bebendu uripku Monggo Paman. Siap Mbak Yuli kapan saja. Tawa uban wingko mabat resik rujak singor Surabaya matura sate ayame ketoprak tulung agung nanang bitar tahu kediri goreng lempeng magetan jeruk madiun ya wong ayu sane wonten riki reoke Ponorogo Surya Laras Indonesia tawa uban wingko mabat resik rujak singor Surabaya matura sate ayame ketoprak tulung agung nanan bitar tahu kediri goreng lempeng magetan jeruk madiun ya Mbak Yuli saniki sampun mriki reoke Ponorogo Surya Laras Indonesia tawa uban wingko mabat resik rujak singor Surabaya renggalek tempe kripike ketoprak tulung agung nanang bitar tahu kediri goreng lempeng tirisan sadake Pak Kemis goreng Lamongan apel Malang gandrung Banyuwangi HFO Media Indonesia. Halo Mas Gani. Lewong katur Mas Monggo Mas Gani. Sing duwe rambut gondrong sumber gedong. Sumber gedong terenggalek bergoyang. Mas Gani.
jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati rinten siang dalu Aki Nurban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lemu yai segara datan bisa luluhke atimu asuwing nggonku ngenteni ku antuk jampi gendong kemana-mana dadya sawiji kesenajan apa tak lakoni sabda pandita ratu mring sliramu dadya sisianku Gusti pilirani desnaku bakal ginaya mukti nanging kaloro monggo ingkang ngersakaken kepilut manis sing tresna Monggo Pak Gito ingkang micil saking Lalat dan Salamatas. Oke, siap sembah nuwun. Bersama Surya Laras Indonesia. masuk Pak Sendon nggih ngapunten. Pepujanku mbok yo eling lara apa aku setya nyanding katresnanmu ora bakal luntur nganti saiki remuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu mung tansah nurut jebulane samudana aku kepelet manis sing tresna aja ngumbar lelamesmu agawe lo rasa atiku aja amung ngumbar tresna pungkasane adet dawa lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni senajan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna
bersama Surya Laras Indonesia. Pepujanku mbok yo eling lara apa aku setya nyanding katresnanku ora bakal luntur nganti saiki remuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandha mumung tansah nurut jebulane samudana aku kepelet manis sing tresna aja ngumbar lelamismu agawe lo rasa atiku aja mung ngumbar tresna pungkasane ate kawalara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni senajan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna Nuwun kawonten para bapak-bapak ingkang pikantuk sampur kapurih enggal jumeneng sematen suwun monggo bapak-bapak pepujanku mbok yo eling lara apa aku setya nyanding katresnanmu ora bakal luntur najan ati kuremuk lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandha mumung tansah nurut jebulane samudana aku kepelet manis sing tresna aja ngumbar lelamismu agawe lo rasa atiku aja amung ngumbar tresna Pak Bonasri pungkasane adet dawa lara ora bakal tak selai kabeh mau sabar tak lakoni senajan kok gawe kuciwa nganti saiki ku isih tresna Monggo Pak Tamise. Monggo Kang Mas sengguhaken dhewe tembange kantor kojok panjenengan. Mas Tamsir dong.
bersama Suryo Laras HR Berwunya. Nggih suwun masak jarengi. Iya penak. Ya piye wis kadung kelangenan. Tak sanggane tak trimane lara tresno kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa merga saiki uripe mulya bersama Suryo Laras HR Berwunya. Monggo Pak Mul, cucake rawa panjenengan tinanggungne. Pak Mul iki kagungan cucak rawa ning biasane sapa banyu. Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat jamane dan wong tua rabi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye wong tua rabi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang aduh enake Monggo Pak Banasi Setiamu tak anti kapan balimu senajan abot sanggaku wawayamu eling wawayaku neng siji kausanane konku ngenteni teko seprene kabeh muspro tanpa gawe janjimu mong abang lambe ning bandara tak kami setan long taun ngenteni nyatane kowe ra bali
janji murakan tak ugami niatmu mong edan bondo merwaake atine wong tresno tega mentala sulaya nyidrane sakabeh prasetya Monggo Bapak Janimen. mung sakmene pungkasane tali katresnanmu wis bejane yen aku tinggal pepujanku ngelingono sliramu nate janji prastyo nanging nyoto saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku nista lan ora kandha donya Aku arep nyenguki sampe bingung lek dawa eram to Mas. Nggih Mas, niki pancen biasa dawa. Jajan nglawer. Iya, tine wis kepranan barang kang durung karuan. Mbok yo eling saya suwe saya mundak yuswa aja citra wong citra bakal namae tono nyun sewu ingkang asta sampur kula aturi enggal jumeneng ningali kawontenan tamu saya kathah saya rame. Sakmene pungkasane tali katresnanmu wis bejane yen aku
budi tinggal pepujanku ngelingono sliramu nate janji prastya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bondo donya kepranan barang kang durung karuan mbok yo eling saya suwe saya mundak yo suwa aja citra wong citra bakal namae tuna Monggo Mas Janimin kembangipun kantor panjenengan malih. Kepilet manis sing tresno kantor panjenengan. Pepujanku mbok yo eling lara apa aku
aku setya nyanding katresnan ra bakal luntur najan ati kuremok lan ajur sembarang aku wis manut kabeh kandhamu tansah nurut jebulane samudana aku kepelut manis sing tresno aja ngombar lalamismu agawe lara rasa atiku aja ngombar tresno pungkasane andadawa lara ora bakal tak selaki kabeh mau sabar tak lakoni najan kok gawe kecewa nganti saiki ku isih tresno Monggo Mas Trimo demange Suko Kidul tembahipun katuraken panjenengan. Sapa bisa aranono iki jenenge opo aduh enak rasane lagi gurih dinulak kelopo abang ijo warnane saka pohon asale ora urung yen sombong mong pelenggang-pelenggang sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih dinulek kelopo abang ijo warnane saka pohon asale ora urung yen sombong mong pelenggang-pelenggang Monggo Mas Betun tembahipun katur panjenengan Setu Legi. Sapa kae kumledang lakune mujiwan solae kok nyengsamake solah lan bawane dadi lan pantese topel kok demenake lemu pawaane patang wintu umure setengah tuwong
rupane tobat semeng kaya wedang pupuk dadi tombong atuk senadyan lemu malah saya matuk ora kaya limbuk siambang baik aku nyawang hati goblok pancen yo satu lagi matur suwun sugeng rawuh Kang Mas Basong sak rombongan nggih monggo asik tirisan tetap bergoyang bro sakno rek sakno Mas Gareng iki mek dilarani mbok ya arek kadhik iki penakne ngono jare rong tau penak enake mek dilarani penak ekor nek ning omah takok wong rasane yen dilarani lis Marga eling takaning saiki atiku kebacut tresno marga kowe tega mentolo apik mung ana lambe jebul kowe tresno ning burine malah gawa liya aja nganti nyawang aku yen to weruh nyebeti mripatku alu wong ngaliya kowe timbang dadi lilit selawase biyen madu dadi racun racun dodo satu dadi getun wong tresno yen dilarani lis yen ra kuat lis panggah golek ganti ya ngono ora kuat ya ganti bersama Surya Laras masuk kendangnya baru dulur lanang Pak Yani Mas Gareng nggih Pak Eko kok dilarani ae mbok takok wilis kuwi get penak oh rasane yen dilarani bangga eling tegane saiki yen ngetan delingulan tiwasedan ora kelakon nyebut tiwase
ayo mas gonggo mino daleme pule aja nganti lali sing tak gonggo balingan bojone gonggo mino gedhe kunarine monggo Pak Pur kedanan kali sinten iki panggah karo Waranggono Panggah Mbak Wilis. Sopo sing ora kedanan mripate blalak ngawe-awe kaku hati lanangku matur nuwun tembangipun spesial kagem Mbak sinten Mbak Santi, monggo Mbak Santi berdiri di sini yuk. Bojone